Kitab Wulang Bebasan bab setunggal ayat ingkang setunggal ngantos 7. Wulang bebasan anggitane Prabu Soleman, putrane Prabu Dawud, ratu ing Israel, kanggo nyumurupi kawicaksanan lan pamerti, supaya mangerti marang tembung-tembung kang ana maknane, kanggo nampani pamerti kang marakake pinter, sarta kabeneran, kaadilan lan kajujuran, kanggo aweh kalantipan marang wong kang ora duwe pengalaman, sarta kawruh lan kawicaksanan marang wong anom. Wong kang wicaksana becik ngrungokno supaya wuwuh ngilmuni, lan wong kang duwe pangerten supaya oleh bab-bab kang kena kanggo tetimbangan, kanggo nyumurupi isine wulang bebasan lan pralambang, apa dene tetembungan lan sanepane para wicaksana. Wedi asih marang Yiwah iku wiwitaning kawruh, nanging wong bodho padha ngremehake kawicaksanan lan pamerti. He anakku, ngrungokno marang pamertine bapakmu, lan aja ninggal piwulangi ibumu. Marga oncen-oncen kembang kang indah iku kanggo sirahmu, sarta kalung kanggo gulumu. He anakku, menawa kowe dibujuk dening wong dosa, kowe aja nurut. Menawa iku padha duwe pangucap, mara melu aku, padha ndingkik getih, nginjen marang wong tanpa kaluputan, tanpa sebab. Ayo iku padha diuntal urip-uripan, kaya jagate wong mati, diuntal babar pisan, kaya kang mudhun marang ing kubur. Temah kita padha oleh barang rupa-rupa kang akeh ajine, padha bisa ngebaki omah kita kelawan barang rampasan. Undimu buangen ana ing tengahku, kantong siji kanggo kita kabeh. He anakku, uripmu aja niru tindak tanduke wong-wong mau, sikilmu adohno saka ing dalane. Awit sikile wong iku parane marang ing piolo, sarta cukat menawa arep ngutahake getih. Marga tanpa guna masang jaring ana ing ngarepe sadengah kang duwe swiwi, mongko wong iku mau padha ngadang marang getihe dhewe lan ndingkik marang nyawane dhewe. Kaya mangkono pengalamane saben wong murka ing bab bebaten teng kang ngrebut nyawani wong kang ndarbeni. Kawicaksanan nguwuh-uwuh seru ana ing lurung-lurung, sarta nyuwara ana ing ora-ora. Anggone nguwuh-uwuh ana ing sak dhuwure baluwarti, ana ing sak ngarepe gapuraning kutha anggone nglairake tembung-tembungi. He wong kang ora duwe pengalaman, nganti pira lawase anggonmu isih nresnani kaananmu iku? Tukang poyok anggone seneng memoyok, lan wong bodho anggone sengit marang kawruh. Padha madhepa marang pamelehku, lah aku arep ngesokake isining atiku lan nyumurupake tembungku marang kowe. Sarene kowe mopo nalika dak undang, lan ora ana wong kang ngrewes nalika aku nglurake tanganku, malah kowe padha nyepelekake pituturku lan ora gelem nampani pepelingku. Mulane aku iya bakal ngeguyu bilaimu lan nyokurake sakmangsa kowe ketekan pagiris. Sakmangsa kowe ketekan ing pagiris kang kaya prahara lan katempuh ing bilai kang kaya lesus, sarta ketaman ing karupekan lan kasusahan. Ing kono bakal padha sambat-sambat marang aku,
nanging ora bakal ndak wangsuli. Kandi temen-temen anggone padha ngupaya aku, nanging ora bisa ketemu. Sarene padha sengit marang kawruh lan ora milih ngabekti marang Pangeran Yehuwah. Padha emoh nampani pituturku, nanging padha nampik marang sakae pamelehku. Mulane bakal padha mangan woing panggaweni, sarta padha wareg dening rancangane dhewe. Awitini wong kang tanpa pengalaman iku bakal kepatenan dening anggone lumun, sarta wong bodho bakal kasirnakake dening sembranane. Balik sing sapa nggugu marang aku iku bakal manggon kelawan slamet, kalis ing bilai kang gegirisi.